Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Mutaffifin ayat 1 dumugi ayat 36. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Wailul lil mutaffifin. Cilaka tenan tumrap wong-wong kang ngapusi ing takeran lan timbangan. Alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Yaiku wong-wong kang menawa nampa takeran sangka wong liya dheweke njaluk dicukupi. Wa idza kaluhum awwazanuhum yukhsirun. Lan menawa dheweke naker utawa nimbang kanggo wong liya dheweke ngurangi. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Apa to dheweke ora ngira yen saktemene dheweke bakal ditangekake. Liyaumin adzim, ana ing sawijining dina kang gedhe. Yauma yakumun nasu li rabbil alamin. Yaiku ana ing dina nalika kabeh wong tangi sangka kubure ngadhep marang pangeran sekabehaning alam. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Sepisan maneh aja kaya mangkono. Saktemene catetane wong kang duraka bener-bener kasimpen ing dalem sijin. Wa ma adraka ma sijin. Lan apa to sira mangerti apa to sijin iku? Kitabum marqum, yaiku kitab kang isi catetan amal. Wailu yauma idzil lil mukadzibin. Cilaka tenan ana ing dina iku tumrap wong-wong kang padha maidu. Alladzina yukadzibuna biyaumiddin. Yaiku wong-wong kang maido marang dina piwales. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Lan ora ana wong kang maido marang dina piwales kajaba saben wong kang leluwian lan nindakake dosa. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Menawa diwacaake marang dheweke ayat-ayat ingsun, dheweke ngucap, iku dongeng wong-wong jaman biyen. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Babar pisan ora, malahan apa kang padha ditindakake iku wis nutupi atine dheweke.
Kalla innahum an rabbihim yawma idzil lamahjubun. Babar pisan ora sak temene dheweke ana ing dina iku bener-bener katutup sangka ndelengake pangerane. Summa innahum lasalul jahim. Banjur sak temene dheweke bener-bener mlebu ing naraka. Thumma yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Banjur dingendikani marang dheweke, ya iki siksa kang biyen sira padha maidu. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Babar pisan ora sak temene catetane wong kang gawe becik bener-bener kasimpen ing dalem ngilliyin. Wa ma adraka ma illiyun. An apa to sira mangerti apa to ngilliyin iku? Kitabum marqum, yaiku kitab kang isi catatan amal. Yashhaduhul muqarrabun, kang disekseni dening malaikat-malaikat kang dicaketake marang Allah. Innal abrara lafi na'im. Sak temene wong-wong kang gawe becik bener-bener ana ing dalem swarga kang kebak kenikmatan. Alal araiki yang turun, dheweke lungguh ing dhuwur dipan-dipan nyawang sesawangan. Ta'rifu fi wujuhihim nazratan na'im. Sira bisa mangerteni sangka raine dheweke seneng uripe kang kebak kenikmatan. Yusqauna mir rahiqim makhtum. Dheweke diparingi minuman sangka khamr murni ora ndadekake mabuk kang papane isih disegel. Khitamuhu misk. Segele sangka kasturi. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Lan kanggo nampa kaya mangkono iku supaya wong padha balapan. Wa mizajuhu min tasnim. Lan campurane sangka tasnim. Ngainai yasrabu bihal muqarrabun, yaiku sumber banyu kang diminum kang dheweke caket marang Allah. Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Sak temene wong-wong kang padha dosa yaiku dheweke kang biyen padha ngeguyu wong-wong kang padha iman. Wa idza marru bihim yataghamazun. Lan menawa wong-wong kang padha iman liwat ana ing ngarepe dheweke ngedhepake mripate siji marang sijine. Wa idzan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Lan menawa dheweke bali marang kaume
dheweke bali kanthi seneng-seneng. Wa idza ra'awhum qalu lan menawa dheweke ndelengake wong-wong mukmin dheweke ngucap inna ula'i ladallun sak temene dheweke iku bener-bener wong kang kesasar. Wa ma ursilu alaihim khafidhin kamangka wong-wong kang padha dosa iku dheweke ora diutus dadi penjagane wong-wong mukmin. Fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun mongko ana ing dina iki wong-wong kang padha iman kang geguyu wong-wong kafir. Alal araiki yangdurun dheweke lungguh ing dhuwur dipan-dipan nyawang sesawangan. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun apa ta wong-wong kafir iku diparingi piwales hukuman tumrap apa wae kang wis padha ditindakake. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.